Mau idzatil hasanah utawi sabda dhamma ingkang badhe dipun salinani dening panjenenganipun Pak Yai Cak Yuda saking Ngawi semangga. Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah la yasukul khairu ilallah. Bismillahi masya Allah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi masya Allah mangkana fi nikmati faminallah. Bismillahi masya Allah la haula wala quwwata illa billah. Ashhadu alla ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wallahu ta'ala fil kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidanakum wala'in kafartum inna adzabi lasadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atsarihi falyausil rahimah. Al imanu nisfani nisfu bisabri wa nisfu bisukri. Wa qala ba'du ahlul hikmah sak bejo-bejane wong kang lali isih bejo wong eling lan waspada. Sak elek-eleke menungso mesti ana apike, sak apik-apike menungso mesti ana eleke. Aja rumangsa bisa ngrumangsani mulat sarira hang rasa wani becik ketitik
becik ketitik ala ketara sapa sing temen bakale tinemu sapa sing tekun bakale ketekan sapa kang disiki ala sapa kang bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Dumateng para alim wal ulama, para masyayikh, para habaib, Bapak Kiai, Ibu Nyai, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang insyaallah barokah kundur saking tanah suci Mekah ingkang rinten dalu sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating manembah ingkang sayektos kula takzimi sedaya fatwanipun para sepuh-sesepuh ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu pantes pinundi para pangemban-pangembating praja manggalaning desa wabil khusus wonten ing desa Minta Mulya Dukuh Mleweh napa Pak? Oh, Dukuh Membleh sedayanipun milai saking jajaran perangkat desa Pak Inggi, Pak Carik, Pak Kami Tuwa, Pak Mudin, Pak RT, Pak RW sedayanipun ingkang pari kedah dados pandam pandoming para kawula dasih ugi ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah kakung Sumawana Putri ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung sae, boten omongan ingkang langkung sae, boten wonten ucapan ingkang langkung sae. Kejawi namung ngagungaken asmanipun Gusti kanthi ngucap alhamdulillahi rabbil alamin. Karana barokah taufik sarta hidayahipun ing saengga kelenggan dalu punika panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten salebetipun silaturahim kanthi boten wonten alangan setunggal po Allahumma sholawat miwah salam mugi tansah katetepna kunjuk ngerso dalem junjungan kita Nabi besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Panjenenganipun pinangka mustikaning para umat oboring jagat socaning rat jalma pinilih ingkang sampun ngentas nuntun tumuju wonten ing marganing kautaman arupi pewarah agami suci ingkang kita rasuk mugi panjenengan sedaya lan kula tansah dipun akeni pinangka umatipun pikantuk pitulungan saha syafaatipun benjing wonten ing alam tepet suci benjing wonten ing alam yaumul qiyamah. Allahumma mugi-mugi wonten ing majelis ingkang sae wonten ing acara ingkang sae wonten ing pertemuan ingkang sae punika dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala kagem lantaran lumebet wonten swarganipun Allah sageta gesang ingkang barokah maslahat manfaat dunya lan akhirat. Allahumma ngombe es teh neng pinggir sumur wong sak dukuh membleh panjang umur. Ngombe es teh rasane legi wong sak membleh banyak rejeki. Ngombe es teh neng tengah sawah wong sak membleh kabeh barokah. Ngombe es teh buahe nanas wong sak membleh utange lunas. Sing amine banter mesti mekare gung lunas ya ketok jelas. Gumun setahun jembleng serendeng tebih kula saking Ngawi Jawa Timur sowan ngabiyantara wonten ngersa panjenengan wonten dukuh membleh leres Pak nggih. Desa Minta Mulya Kecamatan Yuwono Kabupaten Pati. Perjalanan 5 jam alhamdulillah saged ndugi wonten mriki. Dukuh membleh menika terdiri dari 2 RW
2 RT jumlah penduduk namung 632 rondone 84. Ning nyatane saged kompak guyub rukun ngawontenaken adicara bersih dusun estunipun nguri-nguri tinggalaning para leluhur ingkang sampun surut ing kasedan jati ingkang sampun dipun uri-uri sedaya warga ingkang mapan wonten ing Dukuh Membleh Desa Mintomulya. Bakunipun kelenggan dalu punika monggo kula ngajak dumateng pribadi kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng manunggalaken tekad nyawijekaken rasa sareng-sareng ngaji. Jer ngaji punika ngolah jiwa, ngaji punika ngatur jiwa. Wonten melih ingkang mastani bilih ngaji punika saka tembung 9 karo 1. Ngaji saka tembung 9 karo 1 sing tegese nutupi baban hawa 9 mung 1 kang kaesti semembah ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ngaji saka tembung 9 karo 1 sing tegese nutupi baban hawa 9 mung 1 kang kaesti semembah ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Baban hawa 9 niki bolongan 9 sing manggone ning perangane awak menungsa. Dipun jelasne napa mboten Bu? Baban hawa 9 menika bolongan 9 sing manggone ning perangane awak menungsa mripat enten kalih, kuping enten kalih, irung enten kalih, lambe enek sitok. 7 kurang 2 gitu. Mripat 2, kuping 2, irung 2, lambe sitok 7 kurang 2. Kula nggene roh tapi jenenge lali nggih. Mengke kersane kula foto, kula kirim lewat WA ngoten mawon nggih, beserta penjelasannya. Sareng-sareng manunggalaken tekad nyawijakaken raos sareng-sareng ngaji nutupi baban hawa 9 mung 1 kang kaesi semembah ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Jeryektosipun sedaya ingkang kepareng rawuh dalu punika mung 1 sing digoleki ya kuwi mung kepengin golek slamet. Panjenengan dalu punika rawuh wonten ing majelis puniki yektosipun mung kepengin golek slamet. Ya slamet ning donyane, ya slamet ning akhirate. Kamangka nuwun sewu, wong sing karo pak mboke lair cenger dijenengne slamet, kuwi wae urung karuan slamet. Napa melih panjenengan sedaya? Dalu punika rawuh mung kepengin golek slamet, ya slamet ning donyane, ya slamet ning akhirate supaya dadi wong sing sekti mandraguna. Wong niku diarani sekti mandraguna. Niku kok sing ora tedas tapak palune pandhe sisane gerenda tinatah mendat jinara menter ditombak lakak-lakak dibedil jondil dibacok mlerok dilinggis mringis bisa mabur tanpa lar mletik tanpa sutang neng warung tanpa mbayar. Senes niku wong diarani sekti mandraguna ora tedas tapak palune pandhe tombak lakak-lakak bedil jondil bacok mlerok mboten. Tapi menungso kena diarani slamet, iso diarani sekti mandraguna niku nek sarandene awak saka pucuking ram. Alah Bu kok mentil mawon to sampeyan ya ampun, ya ampun. Mbok sing kompak ngoten lho Bu, nek antarane ngisor karo dhuwur niku sing kompak ben enek chemistry-ne mengke nek kula muni ram sampeyan muni mbut ngoten nggih. Nggih Bu nggih. Mosok muni mbut ya kon marahi bareng. Diwangsuli melih nggih, digatekne nggih. Wong niku kena diarani sekti mandraguna. Niku nek sarandene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem. Wis pindah pol Mas kok jembut ae iki. Wah, jan ruwet cah blangkonan nggih. Wis pindah pol nggih, gatekne melih nggih diwangsuli melih. Ben ora ngantuk kok iso. Wong niku diarani sekti
sekti mandraguna niku nek sarandene awak saka pucuking ram nganti pucuking jem, pucuking ram, pucuking ram, pucuking ram, pucuking jem. Niku sok mben nek wis sowan kapundhut ngersa dalem Allah Ta'ala ora keselomot karo geni neraka niku sing diarani wong sekti mandraguna saka pucuking ram nganti pucuking jem, pucuking ram, pucuking ram, pucuking ram, pucuking ram, pucuking jem. Nek wis kapundhut sowan ngersa dalem Allah Ta'ala ora keselomot karo geni neraka niku sing diarani wong slamet, sing diarani wong sekti mandraguna. Awit napa menungsa urip ning alam donya niku lho Bu, gedhongana kuncenana. Menungsa menika lho neng diparane mesti kabeh bakal mati. Derajat pangkat bakale minggat bondo donya bakale lunga, rupa bagus bakale hangus, rupa ayu bakale mlayu. Nek wis ketekan titi mangsane, ketekan titi wancine, menungsa neng diparane mesti bakal mati. Kulun nafsin dha'iqatul maut, kabeh sing ambekan, kabeh sing urip, kabeh sing enek nyawane mesti bakal mati. Mati andani kok. Derajat pangkat bakale minggat bondo donya bakale lunga. Rupa bagus bakal hangus, rupa ayu bakale mlayu. Nek wis ketekan titi mangsane menungsa ning diparane mesti bakal mati. Gedhongana kuncenana menungsa ning diparane mesti bakal mati. Kula niki nganti apal. Wong mati niku nek gak paing ya pon, nek gak pon ya kliwon, nek gak kliwon ya legi, nek gak legi ya wage. Sah kula nganti apal. Wong mati Bu niku nek gak Senin ya Selasa, nek gak Selasa ya Rebo, nek gak Rebo ya, nek gak Kemis ya, nek gak Jemah ya, nek gak Sabtu ya Ahad. Muni Ahad gak iso ta kowe? Kok iso Minggu ribun. Sampeyan muni Ahad niku padha karo ndonga oleh ganjaran saka pangeran. Wong nek ndonga nek kul huwallahu ahad ora nek kok kul huwallahu minggu. Kul huwallahu minggu ngoten. Ahad nggih Bu nggih. Kanthi menungsa sing besok bakale mati. Urip neng donya mung sedelo ibarate mung mampir ngombe. Banjur kepiye panjenengan punika? Kamangka nuwun sewu Bu. Wong mati niku enten loro, wong mati niku enten kalih. Enek sing matine apik niku diarani husnul khotimah. Tapi nek matine mati sing nista, mati sing ala, mati sing ina niku diarani suul khotimah. Wong niku nek matine husnul khotimah niki dawuhipun para kiai sepuh niku malaikat nek njabut nyawa, malaikat nek mbatek nyawa niku diibaratake kaya narik rambut neng adonan roti. Mak serut penak. Pripun Bu? Mak penak. Niku nek matine husnul khotimah. Tapi sebaliknya, tapi sak walike wong nek matine mati ina, mati sing suul khotimah. Niki dawuhipun para yai sepuh malaikat nek mbatek nyawa, malaikat nek njabut nyawa niku diibaratake narik kain sutra di atas duri. Narik kain sutra di atas duri. Mak reketek, reketek, reketek. Ngoweri Bu. Sakniki pertanyaane enten kalih panjenengan milih sing mak serut napa milih sing mak rek?
Milih sing napa, Bu? Napa banter? Pinten serutan? Biasanya wong wedok-wedok nek trimo dikei sak serutan, kek ming sak serutan to. Nek sampean milih sing mak serut ateges sampean kepengin mati sing sae, kepengin sedo ingkang husnul khotimah, mpun pas, mpun trep, mpun cok gali gacok tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati nek panjenengan rawuh wonten ing majelis dalu punika mpun sip, mpun pas, mpun hebat jempolan kagem sampeyan. Awit napa kula enget dawuhipun Kanjeng Nabi, idza marartum bil riyadil janah farta'u, yen sira pas mlaku jelalah ketemu karo riyadil janah, ketemu karo taman swarga, farta'u sira mandeka. Sahabat tangklet napa punika riyadil janah, napa punika taman swarga? Dawuhipun Kanjeng Nabi, majelis zikir, majelis pengajian, majelis solawatan kados dalu punika sing diarani riyadil janah, sing diarani taman swarga. Dadi sedaya ingkang kepareng rawuh yektosipun lenggah wonten ing taman swarga, jer panjenengan sedaya termasuk ahli swarga. Allahumma sampeyan iki termasuk ahli swarga, jer dalu punika lenggah wonten ing riyadil janah, lenggah wonten ing taman swarga. Nek disawang nganggo mripat biasa, antarane mripatku karo mripatmu. Nek disawang nganggo mata biasa, antarane mataku karo matamu dhewe kok iso. Kayane panjenengan menika kaya lenggah ning nggone ngarep utawa halaman masjid sing ana sing sila, ana sing lenggah kursi, ana sing ibit-ibit, ana sing angop, ana sing ngemiki anake bareng. Niku nek disawang nganggo netra biasa, disawang nganggo mripat biasa. Tapi nek disawang nganggo netra batin, nganggo basirah, yektosipun panjenengan sedaya lenggah wonten ing riyadil janah, lenggah wonten ing taman swarga. Jer sedaya jamaah ingkang kepareng rawuh adalah ahli swarga. Allahumma. Wong mlebu ning swarga, penduduk surga, Bu, niku cirine enten papat. Penduduk swarga niku cirine enten papat. Sing pertama nopo? Wajhun malihun, wajahnya yang selalu berseri, wajahnya yang selalu tersimpul senyum, pasuryane sing ajur ajer, senengane mesem guyu. Calon penduduk swarga sing nomor 1 niku wajahnya selalu berseri, selalu tersimpul senyum, pasuryane ajur ajar, ketemu marang sapa wae mesem guyu. Petuk tanggane mesem, petuk anake, petuk kancane, petuk bojone, neng omah dhewe. Oh gendeng. Pasuryane niki ajur ajar, ramah dengan siapa saja, mesem guyu. Niku calon penduduk swarga sing nomor 1. Pasuryanya selalu berseri, tersimpul senyum, ajur ajar, senengane mesem guyu. Ados panjenengan Bu, swarga kuwi mesem tak sawang. Swarga panjenengan saestu. Bu jenengan nggih swarga nggih. Cedak cowagak kan jabrut ae lho jane. Mikir apa kowe iki? Antarane cangkem karo irung kok iso gathuk lho jane. Mbok sing sumeh sing mesem ngono kok iso mikir apa kowe iki?
Pasuryane iki sing ajur-ajur, pasuryane sing mesem lho kaya mbake iki lho mau mesem ae ket mang. Lho ke sing nganggo kacamata iki mesem ae. Ke merongos apa oh mesem iki tak kira. Ya mesem. Pasuryane sing ajur-ajar, sing lembah manah, sing sumeh, ramah dengan siapa saja. Niki calon penduduk swarga sing nomor 1. Calon penduduk swarga sing nomor 2 cirine napa? Lisanun fasihun. Wong sing iso njaga latine, wong sing iso njaga omongane, wong sing iso njaga lambene, wong sing iso njaga cangkeme kanggo ngomong barang sing apik, ora dienggo nyacat, ora dienggo maido, ora dienggo misuh, ora dienggo rasan-rasan, ora dienggo gibah. Iso njaga lesane, iso njaga latine kanggo ngomong barang sing apik. Ora kok apa sithik dipaido, apa sithik dicacat. Panitia kurang piye ngono leh metame jabang bayi, panganane diapurane kaya ngene lho. Urunan ra gelem nek kon maido pinter murah umum. Wong sing biasane cerewet, wong sing senengane ruwasan-rasan, wong sing senengane niku biasane wong lanang napa wong wedok? Lanang napa wedok? Ya Sri aku manut kowe lanang ya. Timbang aku engko mulih mbok celatu. Ya bener lanang. Mulane anggerene wong cerewet ngene cara ya lambe-lambe lanang. Iso njaga lesane, iso njaga lambene iki lho Bu, iso njaga latine iki lho kanggo ngomong barang sing apik. Ora kok dienggo maido, dienggo rasan-rasan, dienggo gibah. Kula niki pun survei. Mriki nek biasane tenggene wong duwe gawe ngoten niku nek ngarani napa Pak? Nyumbang. Buah. Buah nggih. Kula niki pun survei. Wong buah wong nyumbang niku ternyata enten 3 Bu. Enek sing buah ikhlas, enek sing buah silaturahmi, enek sing buah blas gak ikhlas. Rungokno kuping wong edok-edok iki. Wong buah niku enek 3, enek sing buah ikhlas, buah silaturahmi, enek buah blas gak ikhlas. Umpamane Bu Yayu duwe gawe. Terus Sri karo Darmini budal buah. Nek buahe ikhlas, lungguh ku ya meneng ae. Jajan metu ya dipangan meneng. Soto metu ya dipangan meneng. Kopi metu dipangan meneng. Bar nyalami sing duwe gawe Bu Yayu panjenengan nek kagungan kersa hebat. Tamune kathah, hiburane sae. Mugi-mugi sukses berkah nggih Bu. Salaman pamit wis meneng ae. Niku nek buah sing ikhlas. Nomor 2 buah silaturahmi. Darmini karo Sri nyumbang nggone Yayu. Bu Yayu gak iso suwe-suwe jek 3 nggon. Inil. Sing nomor 3 lah iki lho. Buah belas gak ikhlas. Yayu duwe gawe kok Sri karo Siti lungguh jejer cangkeme iki cerewet ae. Sing diomong ki enek ae. Met-met jabang bayi suguhane ra memper blas, soto rasane kaya uyah jaran. Mine kaya kawat, sambele kaya remason, tapene leh kecut. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Rasah tekok wonge teko pura wis mlumpuk ki lho cahe. Buah ngono lah, walah sing di omah dipaido, deloken kalau hutange ngrentep mas-masan ritil kaya ngono. Gelange sak lemari dienggo kabeh nyalami kok monggo Bu, monggo Bu. Maido. Sotone kaya uyah jaran, sambele rasane kaya remason, mine lho kaya kawat. Ritil ae mesti ngoten niku.
Mboten nggih Bu nggih. Mboten nggih Bu nggih. Iso jaga latine, iso jaga omongane karo kanggo ngomong barang sing apik, ora dienggo maido, ora dienggo rasan-rasan. Lah ciri penduduk swarga sing nomor 3 niku napa? Qalbun tahiyun. Wong sing duweni ati sing resik, sing bisa nyambung karo Gustine, iso nyambung karo pangerane. Duweni ati sing resik, ora duweni sifat serai, dengki, jahil, metakil. Karo tangga ora gelem nyopo, karo dulur ora gelem akur. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku ceret lho mencret. Saking serike, serai, dengki, reget atine, ora iso ngresiki atine. Dawuhipun ala bidzikrillahi tatmainul qulub, hanya dengan mengingat kepada Allah, hanya dengan eling kepada Allah, zikir kepada Allah, hati ini akan menjadi damai, hati ini akan menjadi tenang. Mulane dandanono atimu, resik ana atimu ben bisa nyambung karo Gustimu, nyambung karo pangeranmu. Niku ciri penduduk swarga sing nomor 3. Mas, kok malah jagongan dhewe iki piye ta? Iki kibot. Kunci E. Jan. Penyanyi ini kaya kue lapis kabeh. Ya itu E minor ya. Siji mung Allah neng ati nison selawase separuh raga iki ya ramung kanggo Allah. Siji ayo melok muni wong wedok-wedok aja rasan-rasan tok kowe. Sijine mung neng ati selawase jiwa raga lan nyawa ya ramung kanggo Allah. Musik yo. Ora ana asma sing mancep ana dada ya mung asmane Allah kang kuwasa. Ora ana asma sing mancing ana rasa ya mung asmane Allah kang kuwasa. Sembahanku ya mung siji Allah kang suci. Wah bahasa repot bahasa.
siji-sijine mung Allah ning atine sun selawase si paraga lan nyawa ya ramung kanggo Allah vokale bareng Allah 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 Allahu Allah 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 Allahu Allah Sallallahu Nabi Muhammad. Wah, sing ngebas blandrang karepe dhewe. Vokale njajal bareng. Jamaah nderek nggih. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allahu Allah. Sekali lagi monggo. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allahu Allah. Lho lungguh malahan kowe ngadeg kok kowe. Bah repot musuh cacah wis lunas modelmu kok. Nah. Musik. Gitarmu aja melok basmu malah ganggu wong. Ganggu wong nyambut gawe kowe iki malah. Ki bothok grambiangan. Ini malah. Iki kaya. Ora ana asma sing manjing ana dodo ya mung asmane Allah kang kuwasa ora ana asma sing mancep ana rasa ya mung asmane Allah kang kuwasa sembahanku ya mung siji Allah kang suci sijine separo raga iki ya ramung Allah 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wis oleh lungguh. Niki saking grup pundi to Mas? Jaksa. Wedari Jaksa. Sewaduk. Wih seragammu kaya yatim piatu. Jan gak usah. Blangkone apik lho sing ngebas tok lho sirahmu kaya ciduk. Sirahmu kaya ciduk dawet iki jan. Basuk beneh nek tanggapan mbok raup sik ngono lho. Mosok enek rayuk kelawu niku. Qalbun tahiyun duweni ati sing resik, ora duweni sifat srei, dengki, jahil, metakil sing bisa nyambung karo Gustine, sing bisa nyambung karo pangerane niku ciri penduduk swarga sing nomor 3. Cirine penduduk swarga sing nomor 4 napa? Yadun sakiyun, wong sing entengan, wong sing seneng tetulung,
wong sing sregep sedekah. Wong niku nek gelem sedekah ora roboh saya bakoh, ora melarat saya kuat, ora lokak saya kebak, ora rugi saya bati, tuna satak ning bati sanak. Niki bondo sing dienggo sedekah. Ora roboh saya bakoh, ora melarat saya kuat, ora lokak saya kebak, ora rugi saya bati, tuna satak ning bati sanak. Niki bondo sing dienggo sedekah. Mana hosomalun min sodahotin bal yasdat bondo sing dienggo sedekah karo Allah Ta'ala bakal dilipat gandakan matikel tikel niki bondo sing dienggo sedekah. Wong membleh iki bener ya, kok nganti enek wong sugih sing pelit, sing cetil, sing bedidil, niki kula ibarataken koyok pentil. Wong sugih nek pelit niku ibarate koyok pentil. Ban roda niku mesti enek pentile. Pentil dikompo, angin gelem lebu tapi angin emoh metu. Niki gambarane wong sugih sing pelit koyok pentil. Angin dikompo tapi angin ora gelem metu. Lah angin ki lho omong-omongan karo pentil. Til. Jenenge pentil kok mosok. Apa ngin, aku tak metu ya, ora iso, wis kadung mlebu ora iso metu. Angin isone metu saka ban syarate mung loro, sijine ra bocor ya mbledhos. Padha karo wong sugih kok cetil kok pelit syarate ya loro, nek gak kemalingan ya omahe kobong, rungokno kupingmu. Wong kene iki kok enek wong sugih sing cewethil sampean celuk pentil. Pak Wora bu, Pak kami tua. Nah, bersih dusun misalkan ngene iki lho, Pak Wo kok iso nyumbang kok mung 500. Ngono iku berarti Pak Wo termasuk Pak Wo sapa muni pentil ke banter. Aja ngisin-ngisini rombongan to kowe kami tuamu dhewe malah mbok arani pentil iki. Bah yo ngesakne MC-ne iki lho. Ngesakne MC-ne masuk dimohon dengan hormat kepada Bapak kami tua pentil untuk membawakan sepatah dua patah kata kepada Bapak kami tua pentil. Wah ya wis ra bener iki. Tur meneh nuwun sewu Bu. Wong sedekah niku ibarate kaya wong dahar, ibarate kaya wong mangan. Wong niku nek mangane akeh, metune akeh berarti sehat. Mangane sithik, metune sithik berarti ya sehat. Tapi nek mangane akeh, metune kok mek sithik niku berarti kecerit. Saudara-saudara, nggih. Tak omongi kowe. Wong mangane akeh kok metune sithik niku jenenge kecerit. Ngoten lho. Nggih. Mriki di samping Pak kami tua kan Pak Mudin nggih termasuk lenggah. Momo Pak Mudin barang ya nyumbang kok kur 500 wan. Berarti Pak Mudin siapa muni kecirit? Ora Pak Mudin apian kok padakne bojomu. Iki masa wis kami tuane pentil Mudine kecirit malah ruwet kabeh sak desa. Wong sing entengan, wong sing demen tetulung, wong sing sregep sedekah. Wong sedekah ora roboh saya bakoh, ora melarat saya kuat, tuna satak ning bati sana. Tur meneh sedekah punika lidafil balak, ngedohke bala, ngedohke bendu, ngedohke bencana, ngedohke reribet, ngedohke napa mawon bakal sirna, bakal redam, bakal berhenti dengan serono wong gelem sedekah. Keempat ciri penduduk swarga niku wau kudu panjenengan gondeli, kudu panjenengan cekel sak
kuat-kuate ya kuwi sing duweni wajhun malihun, wajah yang selalu tersimpul senyum, lisanun fasihun, wong sing iso njaga latine lan omongane, qalbun taqiyun, duweni ati sing resik, lan sing nomor 4 yadun sakiyun, wong sing entengan, demen tetulung, demen sedekah, niku ciri penduduk swarga sing kudu sampeyan gondeli. Maulaya sholli wa sallim daiman alal habibika khairil khalqi huwal habib turja syafa'atuhu lihau liminal ahwalil stop. Monggo Bapak Ibu sedaya sejenak kita bersolawat mengetuk pintu langit, ndodok lawange langit. Muga-muga berkah barokah tumiba wonten ing dusun Membleh, sedaya pinaringan seger waras, panjang umur, awas akas, akeh rezekine, diapura kabeh dosa keluputane, uripe slamet donya lan akhirat. Allahumma. Kita ukir sejarah di desa Membleh ingkang ngasta HP flashe dinyalakan, sareng-sareng kita bersolawat ngerasa dalam Kanjeng Nabi, ndodok lawange langit. Lampune yang nek saged dipadamkan, sing tengah niki panggung dipadamkan remang-remang, sing ngasta HP flashe dinyalakan, sareng-sareng kita bersolawat, kamera nyorot diambil dadi ben ketok apik ngoten. Siap nggih Bu nggih? HP-ne disiapne, HP-ne Bu, HP-ne Bu. Sing gak duwe ayo saiki tuku ayo. Sing mboten beto monggo HP dinyalakan, mbak-mbak yang cantik-cantik, mbak-mbak, ibu-ibu, HP-nya sampun siap nggih HP-ne sedaya. Coba diangkat dulu HP-nya, diangkat HP-nya. Bu, ibu. Bapak malah ngerokok. Bu. Siap nggih? Maulaya sholli wa sallim daiman abadan alal habibika khairil khalqi huwal habibul ladzi turja syafa'atu ya Allah bi kulli haulin minal ahwalil mutahibin ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami
Rabbi bil Mustafa ya Bibil Mustafa Alim maqam sidana Waqfir lana Ramadhan Ya wasi'al karami Dari yakin ku teguh hati ikhlasku penuh akan karuniamu tanah air pusaka Indonesia tercipta syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan Maulaya Salli wa sallim Daiman abadan alal habibika hoy Allahumma sholli ala Muhammad. Wah hebat tenan Jan, luar biasa. Kita tepuk tangan iki kagem kanca-kanca adrah niki. Luar biasa. Nuwun sewu Mbak ngeten iki tanggapane pinten? Tanggapane pinten? Mosok manjere ya. Pomo 10 juta nu tekan Ngawi jalan ora? 10 juta tekan Ngawi jalan. Nuwun sewu tanggal 20 Juni kosong napa mboten? 20 Juni kosong. Bayuh lah kok padha aku ya kosong. Enggak maksudnya nek isi aku arep melok kowe ngono lho Pak. Bae padha mrongose. Wah, hebat. Penyanyine nggih tesih anu nyepeng mik Mbak penyanyine. Mulai saking mriko piyambak. Mike pundi? Kula kenal nih kanggo masyarakat kene Bayuh jan kimplah-kimplah ya duduh gule. Nggih, dalem ye. Asmane Mbak sinten? Diah Oktavia. Dia Oktavia. Nggih. Tesih sekolah kelas pinten? SMP ye. SMP nggih. Nggih. Sakmono SMP? Nggih. SMA lah ngemplok gurune. Mboten ye, sampun manak pindho. Wah, tapi mboten ketara kok ketoke mboten ketara. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalemipun pundi panjenengan? Kula pati. Pati nggih. Sampai nek usaha aja nganti bakul bakso lho. Lah kok ngoten nggih. Lah nek wong Madura sate asli Madura, Nggih. gitu. Soto asli Lamongan. Lah nek bakso asli Pati. Kene sing tuku, Mbak. Nggih leres. Ora nek daginge kok enten. Nggih. Mbak sinten mau, Mbak? Diah Oktavia. Dia anu Mbak Diah pakai baju biru ya? Nggih. Apa tak? Bot. Oh, pink Kok ya. tahu, kok tahu? Maaf ya, memang cinta itu membutakan mataku. sebelah. Mbak Dina yi. Sing tekok sapa iki? Urung kok iso. Namanya siapa Mbak Dina? Nggih. Mbak Dina itu kepanjangannya dinosaurus gini. Asli dari mana? Dari Jaksa. Dari Jaksa. Mbak Dina tahu nggak ini namanya apa? Nggak tahu. Ini loh. Oh itu. Jempol. Ibu jari. Oh, Ini loh ibu Kak Doweso. Ibu jari ya. Ibu jari. Kalau ini namanya jari. Kelingking. Kalau ini jari. Manis. Enggak, ini jari aja karena manisnya udah ada pada kamu. Asik. Jangkrik. Ini sebelah. Mbak siapa itu? Dalam Kang Mas. Ya namanya Mbak siapa? Mbak Ida Mahmudah Kang Mas. Mbak Ida Mahmudah. Anjing. Wah Mbak Ida Mahmudah. Nggih. Mute udah sing marah.
Ngemut nopo iki? Dari mana sampean? Dari Jaksa, Swaduk. Mbak Mahmudah tahu nggak mobil yang paling mengasihkan itu mobil apa? Kok enggak tahu ya? Nggak tahu ya? Enggak tahu. Mobil Ayla. Ayla. I love you Mahmudah. I love you too. Minggir tak bacok kowe. Sebelah endi? Bayu iso mengkok. Rada maju nduk, ben ketok. Wih, gawedi dhewe sampean. Lah wong lanang yang duwe bojo lemu ni mulya-mulyane wong Mas. Wong lanang duwe bojo lemu wah po enak saestu nang ngisor iso dadi kasur, nang dhuwur iso dadi selimut, ngiringan iso dadi guling. Kelonono setengah jam nang sikil iso kram ngene terus. Nggih. Mbak sinten sampean? Mbak Nurul Farida. Nurul Farida saking pundi? Saking Kudus. Kudus. Pun gadah. Belum yi. Lho, dereng. Dereng. Lah, mosok. Saestu sik pran. Umur pinten sampean? 23. 23 ya wis wayahe, Nduk. Nek wis cukup umur nggih nuwun sewu Bapak Ibu nggih. Sing remaja-remaja dereng menikah nuwun sewu. Nikah niku luar biasa sekali. Wong nikah niku bareng kula selidiki ternyata wong nikah niku buka dalan loro. Sing siji dalan rejeki, sing loro dalan barokah bayi niku tak. Sampluk dhewe bosok kowe kok. Banter salah kowe iki. Barokah bayi. Wong nikah niku siji buka dalan rejeki, sing loro buka dalan barokah. Dalan rejeki menika hak pun dijamin kalian pangeran. Rejeki hak dijamin kalian Gusti Allah. Dawuhipun Presiden Jancuker Mbah Sujiwo Tejo, ngino karo pangeran, ngenyek karo pangeran ora sah perlu ngebong masjid, ora sah perlu ngebong Quran. Sampeyan mikir sesuk sing arep tak pangan apa ki lho, padha karo ngino pangeran sampeyan. Rezeki hak dijamin kalian Allah. Sing nomor loro buka dalan barokah. Barokah menika ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, bertambahnya kesaenan. Wong sing gelem nikah menika setiap detik, setiap waktu dicatet minangka ngibadah. Mulanipun ngibadah sing paling suwe niku nikah. Salat pol-pole 5 menit rampung, poso sesasi rampung. Tapi nikah diwiwiti saka ijab kabul nganti tekan pedote nyawa. Setiap detik, setiap menit, setiap waktu perilakunya dicatet minangka ngibadah. Nang rabi ya Nduk ya. Nang rabi tenan lho. Nggih. Kok ngantek 2 tahun urung rabi wis rak buntet nggonmu ta. Keempat ciri ingkang kula aturaken kala wau ingkang pedah panjenengan gondeli ingkang pedah panjenengan cepeng. Niki wau nggih karek guyon-guyon kalih intermezzo nggih Bu nggih. Niki wah jan. Niki mengke dugi jam 12 kuat napa mboten Bu? Jam 1 kuat? Jam 2 kuat? Jam 3 kuat? Aku ora kuat. Wong wedok ning ngisor karek kuat. Wong lanang itu ning dhuwur tele-tele begitu. Nggih sak cekape nggih. Kula paham karo panitia. Beh, ombenan iso 4 dhewe lho. Wonge sitok lho padahal. Nek jahe, nek larutan, le mineral. Nek nuwun sewu nek unjukan teng dhuwur panggung ngene iki teng meja dhuwur panggung pantes mawon. Tapi nek jajan deleh meja ngene iki, aku kok malah kaya wong tunggu warung malah. Nek unjukan pantes, tapi nek jajan niku biasane kalih panitia niku langsung dilebetne mobil biasane ngoten. Biasane nek mriko-mriko niku ngoten biasane. Lah mriki napa mboten? Mriki mboten? Nggih sami ta? Lah iya biasane nek jajan niku mboten mau saru jajan deleh ning meja langsung dilebetne mobil biasane. Nek mriko-mriko tapi nek mriki ya embuh marai lagi pisan. Bakunipun panjenengan kedah goceki sekawan niku wau. Tur meneh nuwun sewu. Wong arep mlebu nang swarganing Allah niku ora gampang. Mlebet wonten ning janah menika mboten gampang. Kudu duweni karcis, kudu duweni tiket. Wong arep nonton
film nang bioskop dadak tuku karcis, nonton bal-balan nang stadion dadak tuku tiket. Sami kalih niku. Panjenengan badhe lumebet wonten swarganipun Allah niku ya butuhno karcis, ya butuhno tiket. Lah tiket swarga niku cacahe enten 3 Bu. Tiket swarga niku cacahe enek 3. Niki nek gak bolo dhewe gak tak omongi. Tiket swarga cacahe ana 3. Sing pertama napa? As-sholatu ala waktiha, salat yang tepat pada waktunya. Sing nomor 2 napa? Birrul walidan, bekti hormat ning gone wong tuwa. Sing nomor 3 jihad fisabilillah, berjuang di jalan Allah. Tiket sing pertama as-sholatu ala waktiha, salat yang tepat pada waktunya. Tong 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 masjid sih kotong, deng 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 masjid sih sedeng. Aku apal karo wong daerah membleh angger wayah subuh kok neng masjid enek Allahu Akbar, Allahu Akbar, kabeh langsung podo tangi, langsung budal neng pasar. Jadi sapa muni masjid ngepotonganmu kok iso. Tong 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 masjid isih kotong, deng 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 masjid isih sedeng. Wayah subuh niku lho paling pol jamaah mek loro. Si mame tuwek latah jamaah kur loro, ngono ya gawe sawu sufufakum, luruskanlah sopmu. Sop sing ngendi iki lho. Si mame tuwek latah jamaah loro, kurang ajar mulih saka Taiwan, HP-ne anyar gak diselen. Ngerti nek imame latah, HP-ne gak diselen. Walab dolin amin, wayah surat-suratan. Lah kok ngguri HP-ne dering muni tololet telelolelololet tololelet telelolelot. Imame katut bismillahirrahmanirrahim, kul wallahu ahad. Masa enek surat Al-Ikhlas kok gawe ser buka sithik jos. Tong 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 masjid isih kotong, deng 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 masjid isih sedeng. Monggo salat jamaah sesarengan, salat yang tepat pada waktunya. Tur kula meling kagem takmir masjid ingkang wonten desa mriki. Nek golek muadzin, nek golek tukang adan niki mbok sing suarane apik, mbok sing suarane penak. Kula pun survei adan ning masjid niku lho, nek cilik ya keciliken, nek tuwek ya ketuweken. Survei kula teng masjid pundi mawon iki lho, wong adan niku nek cilik ya keciliken, nek tuwek ya ketuweken. Cah cilik kelas 3 SD, kopiahe diringne, sarunge dikalungne nganggo training abange mereke Puma. Mlebu masjid nyandak mik langsung Allahu Akbar. Sri Karutun metu cempene sapa ya kecepit kae. Ada nek cilik ya keciliken, bareng tuwek ki lho ya ketuweken. Arek budal ning masjid melangkah lawang ki lho, watuk ae. Mlebu masjid nyandak mrik Allahu Akbar. Wong nang warung arek bongko adan bareng. Ngono lho gayane lho, baradan ya terus nyandak mik. Muslimin muslimat monggo salat berjamaah, ganjarane 17 derajat. Bulan baleni nek ping 20 kene sing budal. Akhire gelo puji-pujiane gak dilagokne. Muslimin muslimat monggo lho salat berjamaah, ganjarane 17 derajat. Wong ning warung bah 17 bah 18 nyang-nyang ana dhewe. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Tong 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 masjid isih kotong, deng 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 masjid isih sedeng. Wong sakniki niku aneh, Bu. Wong sakniki niku aneh.
Arep neng kelurahan ngadep Pak Inggi, diandane ganteng, batikan, sepatunan, minyak wangi. Neng kecamatan ngadep Pak Camat, batikan, celana ireng, sepatu mengkilat, minyak wangi. Niku ngadep Pak Camat. Bareng salat ngadep sing gelar jagat, ngadep Gusti Allah, mit-amit jabang bayi Gusti nyuwun ngapura. Nganggo sarung yang keluntung, baju koko yang ngepir tipis, kopiah ki lho ireng ora, coklat ora, beladu serawang tok ngono wae. Ngadep Pak Inggi dandan gagah, ngadep Pak Camat dandan ganteng, salat ngadep pangeran kok sarunge ngepir, baju koko keluntung, baju kokoe tipis. Saking tipise baju koko niku lho Bu, kaose jero ngantek kenek kewaca. Saking tipise baju koko, kaose jero ngantek kenek kewaca. Aku tau jamaah awor ning gurine tak waca lah kok semen 3 roda. Ngono lho sebelahe lah kok ya kalpanak. Ngarep dhewe imame gedhi lah kok toko kanca tani. Enek jamaah teko ning ngarepku tak waca lah kok coblos nomor 4. Aduh Gusti nyuwun ngapura. Kijane masjid apa pasar pindah. Ngadep Pak Inggi dandan ganteng, ngadep Pak Camat dandan gagah, salat ngadep pangeran kok sarung keluntung, bajune koko ngepir. Ngoten niku nuwun sewu Pak. Sing tak salahne ora pak-pake ora mas-mase, tapi sing biangeteni wong wedok-wedok iki lho. Nukokno karo baju koko karo sarung pake eman dhuwitmu. Tapi angger ning pasar roh jilbab mrepate ijo kabeh iki. Kula pun survei, Pak. Ternyata wong lanang karo wong wedok niku sugih wong wedok. Wong lanang karo wong wedok sugih wong wedok. Wong lanang lho kopiah mek ireng kuwi tok ae. Tapi nek ibu-ibu jilbab solan salin, fatayatan, dewi muslimatan, yasinan, delok manten, neng pasar. Oh alah tonton bokongmu gede sisih kemayumu. Lah bapak iki lho kopiah ya mek ireng kuwi tok ae. Duwe putih sitok lho hadiah umroh. Tapi nek ibu-ibu wah seragam iki solan salin pokoke modele pengajian dewi fatayatan dewi apa neh arek nek pengajian bersih dusun ngene iki. Jam 5 sore wis adus macak ning ngarep lemari wedak 2 kilo lho dienggo kabeh. Sari Ayu Marta Tila Arfifa kosmetik latulip. Alis ra nyapo-nyapo ya dikerok, disondelot, celirit kaya buntut tikus. Ora nyapo-nyapo ya gawe idep pasangan diloroi karo sing lanang. Nyapo gawe idep pasangan wong lanang nek cerewet ya ngono kuwi. Gawe idep pasangan ngene iki nek dienggo kedhep iso ketok biarpet. Nganggo idep pasangan jelalah nek masang kualik jan persis kaya wong picek ngono lho malah. Pipi ra nyapo-nyapo ya dibelas on. Lambe ra nyapo-nyapo ya dicet, menger abang ngono kae. Zaman saiki tau usum lipen, zaman mbah-mbah biyen urung usum lipen. Moklek godhong jatinom. Dipoklek maklek niki jelalah katutan uler. Bayuh 2 minggu cangkeme iso njewedir ngene. Arep pengajian ngeten iki sampean pirsani. Jilbabe le solan salin. Modele iki lho disesuwek-sesuwekne. Pamane kene iki hijau muda, ngisor hijau tua. Dhuwur pink, ngisor merah hati. Dhuwur coklat, ngisore ireng. Disesuwek-sesuwekne modele. Lho, kaya mbake ngarep dhewe iki lho. Kene coklat, kene ireng, ketok pantes ah. Modelmu nek pamer jilbab kowe. Gue ngarep pantes mbak, kene coklat, kene ireng, pantes. Buke ke ya pantes, kene ijo nom, kene ijo, pantes. Buke ke ya pantes, kene pink, kene abang, pantes. Enak sing gak pantes, kita gak pantes belas iki. Kene jambon, ngisor kembang-kembang, ngisore kok ireng. Sawang saka kene rupamu kaya madu mangsa lho. Kowe kuwi lho kok malah lingak-linguk sapa ya? Wong kowe kuwi kok iso. Kowe kuwi lho. Lah kowe. Lah.
Kok iso siapa ya? Wong dhek jare. Kowe iki lho macak apa kok dhuwur jambon kene kembang-kembang isore ireng barang iki lho. Sawang saka kene malah kaya madu mangsa lho kowe iki. Kare sebelah dijongkok-jongkok. Lah ya kowe iki. Ya modele kemayune. Bah. Wediaan barang ya mbak ya sing kaya mbake ki lho. Kowe wedaan sawang saka kene jan ketok glowing Pak sampean. Neng kali mancing kok numpak getek, wajahe glowing kok sikile mlethek. Lah kok sikile diundur ya ampun. As-sholatu ala waktiha, salat yang tepat pada waktunya. Bu. Wong wedok niku nek duwe bojo niku dandan kanggo sing lanang, dandan kanggo bojone nggih Bu nggih. Ora kok arek pengajian wis dandan cantik ning pasar dandan ayu. Delok manten dandan bahenol aduhe okonge. Bareng ning omah ngelomprot nganggo daster coklat amoh gulune pedhot sitok. Ngono lho pilingane ya dikeki koyok. Sak awake ambune balsem. Iki wong lanang nyedakne iso wahing ya gara-gara kowe iki lho. Dasare coklat amoh gulune pedhot sitok pilingane keki koyok rambuté madul-madul ning ngarep lawang angop ae. Jak turu awor barang ya ora nyegeri blas. Sing lanang turu ning ngandenge ngene lho suarane iso. Iki jane wong apa diesel kowe iki. Jak turu awor ngorok diambung angop keloni malah ngentut lah. Kok betah menyawamu to tuntun kowe iki. Wong wedok niku nek wis duwe bojo dandan kanggo bojone, dandan kanggo sing lanang nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Ora kok ngelomprot ora gelem dandan bareng pengajian bareng neng pasar bareng delok mantene dandan cuantik. Ngono lho andine wayah sore goncengan sepeda motor karo sing lanang. Sing lanang klirik wong wedok lho pupune ya dicethot matane nek wong wedok. Wong kowe ora gelem dandan lho kok iso. Mulai sakniki ibu-ibu niku dandan kanggo pake nggih Bu nggih. Arep pengajian leh dandan cantik seragame beda. Fatayatan wis beda, muslimatan beda. Sakniki melih enten fenomena yang terbaru. Angger wayah jam 3 sore kok ning ngarep balai desa. Jan nganggo kaos metetet, kaos anake dienggo nganggo training metetet nek 1 2 3 1 2 3. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Sing lanang lho ki macul ning sawah, ngeritne wedhus lah kok sing wedok 1 2. Wange teko ora? Rasa teko wis mlumpuk ki lho cahe. Sing gaene senam ya enek. Jilbabe apa? Mbok kon ngajung tak fotone nggo kenang-kenangan. Jam 3 sore nganggo training metetet kaos anake dienggo angger mlaku ketok ndul. 1 2 3. Ya nek awake langsing-langsing lho disawang ya apik. Bareng awake lemu kulite ireng nganggo klambi metetet jan persis kaya bongkokan damen lho. So awake lemu senam ya manggok ngarep 1 2 3 bareng dienggo jengking mak wek. Alah. Ngisine rombongan malahan. Rumah tangga supaya sakinah mawaddah warahmah niku nek sing putri bekti karo kakunge, sing kakung bisa ngayomi karo putrine, insyaallah rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Rumah tangga baiti janati dihiasi dengan nuansa islami, terutama nopo salat jamaah tur meneh ya harus tepat pada waktunya, ora diolor-olor, ora diundur-undur. Krungu swara adzan magrib sakniki wis etok-etok gak krungu swara adzan isya budhek kupinge, tapi nek HP-ne dering muni gage ae.
Wong menika sok ben nek ngadep karo pangeran, ngadep kalian Allah Ta'ala sing ditakoki ora bandamu pira, ora pangkatmu apa, tapi piye salatmu kuwi sok ben sing bakal dihisab pertama kali. Ina awalu mayuhasabu bihil abduhu yaumal qiyamah min amalihi as-shalah. Dudu bondo, dudu donya, dudu pangkatmu, tapi piye salatmu. Tong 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 masjid isih kotong, deng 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 masjid isih sedeng. Ayo salat bebarengan, ayo salat berjamaah. Sore-sore krungu adzan, ayo kanca padha sembahyang. Rene-rene bebarengan, 5 wektu aja ketinggalan. Kae-kae pujiane yen dirungokne tentrem atine. Kaya-kaya ngelingake, 5 wektu aja padha ditinggalke. Bareng monggo. Salat. Piye to ki jak selawatan kok malah do meneng ae malah ngantuk piye to? Salat. Alah kok. Ganti saiki tak ganti. Gethuk. Mata ngantuk. Gethuk gage ae jak selawatan lho. Dijawab nggih, salat iku cagake agama. Nek gak salat bakal mlebu neraka. Baleni. Malah cengengesan. Gethuk. Mata ngantuk. Alah-alah gethuk. Yen ra pethuk. Alah kemayumu. Atine rada gelo. Baleni nek ayo iki genti iki selawatan. Salat nek gak salat iman lolak neh iku sangune manungsa. Nek gak iman urip bakal cilaka. Baleni neh salat nek gak salat iman nek gak iman bakal cilaka. Mula ayo sing sregep salat kanggo sangung besok. Mula ayo sing kanggo sangu. Tepuk tangan. Dan ini kita itu penyanyi karaoke kabeh kita. Sore-sore krungu adzan, ayo kanca padha sembahyang. Rene-rene bebarengan, 5 wektu aja ketinggalan. Kae-kae pujiane yen dirungokne tentrem atine.
kaya-kaya ngelingake limang wektu aja padha ditinggalke. Ayo penyanyi salat Iku jagake agama nek gak salat sapa neraka. iman iku sangune manungsa nek gak iman urip bakal cilaka mula ayo sing Sregep salat kanggo sangu besok ning akhirat. Ayo sing sregep salat kanggo sangu besok ning akhirat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Salat yang tepat pada waktunya. Sing nomor loro birrul walidain bekti neng gone wong tua, hormat neng gone wong tua. Wong Jawa ngarani wong tua punika pangeran katon, wong tua punika Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane wali, dudu dongane kiai, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tua wedok. Anak aja nganti pisan-pisan wani karo wong tua, aja pisan-pisan nglarani, natoni, gawe gelo atine wong tuamu. Bungahno, mulyakno, senengne atine wong tuamu, wong tua pangeran katon Gusti Allah sing nyata. Entik temunggul patenono aja di wong tua malati. Wong sakniki kathah anak wani karo wong tua. Sakniki kathah anak karo wong tua niki lho satru padu gak lorowan niku anak karo wong tua. Apa meneh mantu karo mara tua. Gak akur, gak lorowan akeh. Nggih napa nggih? Contone enten Bu tangga kula. Yusri, apa to nah? Jare Mbah Yem ning rumah sakit. Heeh, lah sampean kok malah ning omah, nyapa ora ning omah? Kamto ya wis nunggoni, Darsono ya wis nunggoni. Kabeh-kabeh kon tunggu ning rumah sakit. Lah engko sing ngopeni pitike sapa lho? Mbok kalah karo pitik. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Anak karo wong tuwa niki lho gak akur akeh napa melih mantu karo mara tuwa. Gak akur gak lorowan akeh. Duwe lemah sak ceblokane warisan kanggone mara tuwane. Lemah sak ceblokane saka nggone mara tuwane. Lagi iso ngeramik omahe ngono lho kemayune ra umum. Nggih napa nggih? Lemah sak ceblokan ki lho warisan kanggone mara tuwa, lagi iso ngeramik omahe kemayune ra umum. Jam 5 sore mara tuwane arek dolan nggone mantune diloroi karo tanggane. Nek to Mbah Nah, iki lho arek dolan nggone to. Lah nyapa yahene kok dolan nggone to? Lah piye pirang-pirang dina ora dolan nggone to, kangen karo Erpin, Erpine putune. Mlaku tunuk tekan ngarep lawange mantune. Ngono kuwi mantune ya wis bengok. Sandale kek njaba ae, Mbok, bar tak pel mimeng lantene kepleset malah tiba jekangkangan kowe. Mara tuwane ya manut. Iya ki lho sandale wis tak cangking. Mlebu omah lungguh kursi urung disuguhi wedang lho mantune ya wis bengok. Engko mulih apa nginep? Mara tuwane ya muni, ya nginep kene wong wis pirang-pirang dina ora dolan rene, kangen karo Erpin. Ngono lho mantune ya muni,
Oleh Mbak we turu kene, oleh Mbak we nginep kene tapi ya kuwi aja watuk ae kowe. Nek watuk ae aku gak iso turu, aku gak iso istirahat. Oleh we turu kene, aja watuk ae kowe. Maratuwane ya muni, ora, aku wis ora watuk. Aku ndek inginane wis bar suntik. Tenan lho, aja watuk lho. Ora, nek ngantek watuk tak kruwes lambemu kowe ngono. Ora, maratuwane wedi karo mantune. Biasane nek turu nang omah lho watuk elos. Bareng turu nggone mantune wedi karo mantune. Watuk diempet. Watuk Mbak. Ora. Watuk ora. Akhire ngempete gak kuat iso metu ngguri. Blas ketut sampah-sampase. Ampun nggih Bu nggih. Mboten pareng nggih Bu nggih. Bekti hormat ning gone wong tuwa, bungahne mulyakne senengno atine wong tuamu. Aja pisan-pisan kowe gawe lara gawe gelo atine wong tuamu. Mumpung punika wekdal ingkang sae, mumpung punika majelis ingkang sae, kula ngajak dumateng panjenengan sedaya. Monggo sejenak kita tundukkan kepala. Sejenak kita menundukkan kepala. Ndonga ngersaning Allah Ta'ala kagem kedua orang tua kita. Sing isih sugeng didongakne muga-muga panjang umur, sehat seger waras, tutuk anggenipun momong putra wayah. Sing wis kapundhut sowan ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa dipun dongakne muga-muga padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane. Katampi sedaya ngamal ibadahe kadaku umat Kanjeng Nabi lumebet wonten swarganipun Allah. Monggo kula ngajak dumateng pribadi kula lan panjenengan sedaya sejenak kita tundukkan kepala, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kedua orang tua kita, untuk bapak ibu awake dhewe, kanggo wong tuane awake dhewe didongakne muga-muga pinaringan sehat seger waras panjang umur sing wis kapundhut sowan ngersaning Allah Ta'ala mugi manjing ana ing kasuwargan jati. Monggo sejenak kita tundukkan kepala untuk kedua orang tua kita. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Mugi dipun bikaaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula kekalih ya Allah. Mugi dipun paringi sehat, seger waras, panjang umur. Tutuk anggenipun momong putra wayah ya Allah. Sallallahu ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ingkang Maha Welas saha Maha Asih. Mugi dipun bikaaken pintu tobat kagem tiyang sepuh kula kekalih ya Allah. Mugi-mugi padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane. Katampi sedaya ngamal ibadahe kadaku umat Kanjeng Nabi lumebet wonten swarga panjenengan ya Allah. Ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
aja mbok gawe lara bungahno senengno mulyakno supaya uripmu oleh ridho sallallahu ridho Allahu fi ridho walidain wa subhanallah bisyakil walidain ridho Allah ridho kedua orang tua murka Allah murka kedua orang tua maka hormatilah berbaktilah sayangilah kedua orang tuamu atine jogonen kang utama butuhe yen iso dono karepe ayundang leksanakno mergo pangucape iku sabda sallallahu ala Muhammad al jannatu tahta wahdamil ummahat surga di bawah telapak kaki ibu hormatilah kasihilah sayangilah ibumu janganlah kau pernah menyakiti jangan kau menyakiti kedua orang tuamu hormatilah selalu sangang bulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba nglairke tata hane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho sallallahu Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamar rabbayani sahira Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamar rabbayani sahira Allahumma firli dunubi wali walidaya warhamhuma hamar rabbayani sahira sallallahu alaihi wasallam wong tuwa iku kerjane sorong ora ngerti wengi kelawan rino atine aja mbok gawe lara wong tuwa kunci suksese dunya sallallahu ala Muhammad ya Allah ya Rahman ya Rahim ampunilah dosa kedua orang tuaku ya Allah ampunilah dosa kedua orang tuaku sallallahu alaihi wasallam sing mati ayo ndang didongakno
kubure padha siarahana dungane anak sing dakno ngentengke siksa munggah suwarga sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli alaihi sallallahu alaihi wasallam sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba sangang wulan 10 dina ngandhut sira ing alam garba nglairke tata hane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi atine jogonen kang utama butuhe yen iso cukup pono karepe ayudan leksanakno mergo pangucape iku sabda sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing mati ayo ndang didongakno kubure padha siarahana dongane anak sing dijagakno ngentengke siksa munggah suwarga sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli alaihi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sholli ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi bungahno mulyakno senengno atine wong tuamu aja pisan-pisan kowe gawe gelo gawe lara natone atine wong tuamu
selawase anak gak bakal bisa mbales balekne banyu cacahe 5 ning gone wong tua wedok. Selamanya anak tidak akan mampu mengembalikan 5 air kepada seorang ibu. Yang pertama air ketuban ketika ibu mengandung, anak gak bisa mbales. Yang kedua air darah ketika seorang ibu melahirkan totoane nyawa, anak gak bisa mbales. Sing nomor 3 air susu ketika seorang ibu menyusui putra putrine sehingga putra putrine menjadi putra putri sing sehat, soleh lan solehah, anak gak bisa mbales. Sing nomor 4 air keringat seorang ibu gula wentah momong putrane awan bengi, anak gak iso mbales. Yang terakhir nomor 5 air mata seorang ibu tatkala seorang ibu sujud di bumi tembus tekan langit sapitu hingga meneteskan kedua air matanya, anak selawase gak iso mbales. Air ketuban, air darah, air susu, air keringat dan air mata seorang ibu selawase anak gak iso mbales. Keberhasilan, kesuksesan seorang anak tidak lepas dari doa kedua orang tua. Kesuksesan keberhasilan seorang anak tidak lepas dari ridho orang tua, karena ridho Allah adalah ridho orang tua, murka Allah adalah murka kedua orang tua. Hormatilah, sayangilah, mulyakne, bungahno, senengno. Wong tua pangucape iku sabda, wong tua kuwi kunci sukses donya lan akhirat. Wong tua pangeran katon Gusti Allah sing nyata, mandi-mandine donga dudu dongane wali lan kiai, tapi dongane wong tuamu, utamane wong tua. Wedok birrul waliden, bekti hormat ning gone wong tua. Tiket swarga sing nomor 3 napa? Jihad fisabilillah. Berjuang di jalan Allah. Jangan menyempitkan, mengkerdilkan makna jihad hanya dengan membawa senjata, gawe bom, gawe nuklir, mecahi kocone Cina dengan berteriak takbir. Bukan itu. Tapi jihad fisabilillah yang sesungguhnya sampean golek pangupa jiwa, sampean nyambut gawe kanggo ngopeni keluargane, termasuk jihad fisabilillah. Sampean tolabul ilmi, nyekolahke putrane, mondokke putrane, itu juga termasuk jihad fisabilillah. Insya Allah dengan as-sholatu ala waktiha, sholat yang tepat pada waktunya, birrul waliden, hormat bekti neng gone wong tua, jihad fisabilillah, berjuang di jalan Allah, menjadi karcis, menjadi tiket penjenengan lumebet wonten swarganing Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Astagfirullah Rabbal baraya, astagfirullah minal khotoya, Rabbi sidni ilman wa wafiqni amalan salihah, astagfirullah rabbal astagfirullah minal khotoya, Rabbi sidni ilman wa wafiqni amalan salihah. Uripe selamat, matine selamat. Uripe selamat, matine selamat. Uripe selamat,
matine selamat hayatu salam mautu salam hayatu salam mautu salam uripe selamat matine selamat uripe selamat matine selamat uripe selamat matine selamat hayatu salam mautu salam hayatu salam mautu salam amin ya Allah Amin ya Allah. liridallahu syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi wa yukafi masyidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik Rabbana taqabbal minna inna anta samiul alim Rabbana dhalamna anfusana wa ilam takbir lana wa tarhamna lanakunannal minal khasirin Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadait lana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik salamun haula min rabbir rahim wa antasir yauma ayyuhal mujrimun hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa akhinal jannata ma abrar ya asis ya ghafar ya asis ya ghafar ya asis ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bapak Ibu kathah kirang kathah lepat nyuwun pangapunten budidayane manungsa mboten sampurna. Sepisan malih budidayane manungsa mboten sampurna mesti kemawon kadunungan apes, lali lan luput. Mugi sedaya kaluputan kalarung wonten samudraning pangaksama kapendhem wonten bumine pangapura saged nukulaken woing paseduluran ingkang langgeng. Kathah kirang kathah lepat nyuwun pangapunten sukron wa tumtum wal khairi wa barakati wa najah wallahul muwaffiq ila ahwami thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun saking panjenenganipun Cak Yudo ingkang sampun atur nonijih mawidatil hasanah mugi-mugi tansah pikanto ilmu ingkang manfaat ingkang saged sangu segulan dhumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi tetes ilmu ingkang manfaat. Amin amin ya rabbal alamin.
Kanda pekaten pratelana dicara salajengipun di adicara panutup sumangga kita pungkas sarengan kanthi waosan alhamdulillah sarengan alhamdulillahirabbil alamin sekap sebaten akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.